ikuti gawe larat kembang melati gawe larane ngati kecokok hati-hati gawe dino kembange mawar tresno wis kadung buyar mula wong tresno ora ketanggo sembrono ora baca panggone para wanita kabeh rawe eko parindasane atine bang rawe luwe becik tak tinggal wae ceritane wong seneng tunggal sabali wiwitane wong saya suka sabar jajar nyata tangati banjur ngomong mas aku tresno kowe kemaketana adikku digawe lara kembang melati gawe larane ati kembang cukup adikku digawe bingung kembange mawar tresno wis kadung buyar amula-mula wong tresno ora ketanggo sembrono wanita atine bang rawe luwe becik tak tinggal wae kuning-kuning buah jambu tiup dimakan enak rasanya tapi aku selalu padamu karena kamu cinta pertama orang-orang mantarema bergede rodane golek bojo sing gede dhuwur penak rasane salah tiga kali cacing kantong
pasing ala pasing ora dikubah banjur penak ora dinikah iya ah
ya Mas. Kenapa ya? Iya monggo didun kariyen yo. Sing wonten dhuwur panggung monggo didun gesek.
Yo, yo kaki yo, yo. Mantap moral